Tunjukkan pesonamu. Oh
Rime blong, malah rime blong.
Gesek. Golek ana sik. Kepalaku nanti kepalaku. Nanti, Jan. Hilang kah? Ada. Sor panggung iki lho, sor panggung ada guna. Sor panggung ono kaya. Ono ora? Ono ora. Sisi kiri. Sisi kiri. Ngisor dengkul ya. Ono ora? Beri kepriwek. Rika kepriwek. Ose, nek dhuwur kono ka? Ah. Bahaya. Piye, Mbok? Hah? Piye? Iki goleki sine mburi ra temu. Ayo lah kepriwek. Oh lah iki apa lho? Aku ya iso-isone disalahne mburi kene. Baleni, Mas. Aduh, yuk tunjukkan pesonamu. Oke. Di balerina no. Wah. Geget ke. 50 kali. Ya. Diloro telu bawah mon. Yo. Lo, nah dicontoh dhisik. Hop. Ngono kuwi. Balen. Aja muter-muter. Nah iki jane gugu karo gurune nek iki. Iya, copotan. Lah, copotan. Dicodot. Lah kok ngetok to iki. Heeh. Kok nyontoni dhisik iki. Ayo Gus, contoni sik Gus. Contoni. Topeng rasa digo. Copot ae topeng. Contoni sik Gus, contoni Gus. Ayo Gus, kumpro. Bagus dhewe. Gandeng tenan Agus. Ndak kenal wong wedok rasa bau mah. Gesek. Iki sing pernah. Nah, sing tak pernah ki aku sebab agresi gitu. Ya. Oh, iya. Yup. Iya. Kasih tepuk tangan. Yo lo. Lah sampe kuwi. Lo. Iya, ata. Iki kompro dulu iki. Yo, Bro. Iya. Iki arep ngetokke apa nek jus apa meneh iki? Iya. Iya. Kosek. Kram. Kosek. Kram iki lho, kram. Malah kram iki lho. Kosek apa yo ngono kuwi kan engko. Ya gur ngono kuwi. Heeh, gur ngono kuwi, Bro. Ngono ping 5. Gur ngono kuwi mau. Dicontoni sik Mas Ngep. Kira-kira nopo iki? Heeh. Ora nek kan ditonton ya magur ngetokke nakno. Ya. Ayo aja ngalamun ae. Yo. Tepuk tangan. Iya. Lo. Ayo ngono kuwi. Apa iki? Gocek. Piye. Oh, di. Ana sing namal? Heeh. Iki mesti nek namal iki mergole gedhe kuwi ya. Iya to. Nek namal iki mergole gedhe. Nek cilik ningil. Iya.
Gara-gara rasa bawa omah gitu. Nah, iya tuh. Ada tadi ceki. Ayo di. Wah, ayo di. Kok bocah ganong ya? Sing wedok barang iki. Ya. Ayo, Duk. Nah. Yo. Hah? Oh, warok dhisik ya. Kok bocah ganong wedok kan? Yo, gilirku mati. Iki bocah ganonge sing wedok geti. Wah. Ono.
Iki saltone ya ora iki. Iki saltone ya ora. Ya le. Yo, jangan sini ke petugas gitu tadi. Sing tadi sing di. Yo, lah piye iki? Dalane bau. Sing pas ngono. Yo difokuske, fokuske. Ya. Papan ki sing temenan. Kenceng ki. Ya la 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 la. Yo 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 yo. Yo yo iya la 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 la. Iya. Yo. Dipakani bokong ae lah ya. Wes. Iku arep iki kaki iki nek bau ngono lho. Kasih tepuk tangan, tepuk tangan. Ya. Ben tambah semangat. La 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 la. Ya. Ye, tepuk tangan, tepuk tangan. Yo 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 yo. La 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 la. Yo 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 yo. Awas le, awas le. Awas le. Yo. La la la. Yo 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 yo. Yo yo yo. Ibu. Ya, Kasih. Cek jalan melu guyu lagi. Iki piye, Bra? Gosek. Wigane le. Heeh, papana dhisik iki. Iki nek sing ganjel iki. Sangguni letalipe. Waduh, prap. Ada dhisik. Kudu ada lulus. Yo angka 8. Ya kuwi meneh lho. Kayak nganggo teol bareng iki ya. Lah ya kuwi meneh. Wis. Aja. Ganti menu. Aduh. Bang, Eh, kuwi nak reak TMS. apa? Reak Mendo Sedaya. Mendo sedaya. Salihu. Ayo. Ya budaya. Ayo gur kuwi ya iki. Iya gurku iki ya sebet. Jane iki ya gara-gara ora mulih mau ya. Ya, heeh. Dijupuke sing dhisik. Anake dipilah sing cilik dhewe. Sing cilik jiko kali 5 ngep. Sing kaya mangan 5. Lah.
Wah, sing wani langsung ngacung iki. Ayo Mas, wani Mas. Ayo, ora apa-apa. Ayo, wani. Sing wani. Ayo le wani ngacung. Lo. Ayo munggah sing wani munggah. Ayo. Sisi kanan iki ora apa-apa iki. Ya, ya, ayo ngono kuwi. Ayo. Nah, Iya. burine sisan. Nah. Sampinge. Nah, burine. Ayo. Kosek le, durung sida le. Waduh, munggah ya. Tambahi koncone nek. Wah. Sik iki sing ireng ora sida to iki. Sing ireng Senadane ora digawa to. Ya, buku aturan Pak Guru. Iya, manut komandane. Cukup dhisik. Rono. Hah? Apa ngomong ta? Di pamangi dhisik. Ayo. Loh. Yo didelok isik. Ya. Iki topine nambahi dhuwur iki. Iki topine nambahi dhuwur lah. Siap. Aja nolak-nolak le. Yo, Ora noleh buri, noleh ngarep. Ora noleh buri bahaya gitu. Pandangan ke depan. kurang duglok iki. Heeh, rada diduglok ke sithik. Wani apa ora? Ya lah ya. Wani lando. Yo. Iya. Gosek. Oh. Weh. Iya, dhuwure ora ngiringane. Nek kayak mobil ngono ki dolene kon isih kan kira kuat. Dhuwure. Nah, dhuwure mumbul ngilingane. Ayo, Hei. ayo di, contoni sik di. Contone sik di Mas Nardi, sing tengah. Contoni sik. No. No. Oh, iya. Iya, tepuk tangan. Loh. Ayo ngono kuwi. Ngono kuwi. Ya, ayo ngono kuwi. Yo. Iya. Lah. Dijilek dhisik. Heeh. Aja nolak le. Karo donga. Yo, donga dhisik. Iya. Sing tenang. Ping 5. Ayo. Iya. Tepuk tangan. Lo. Ngono kuwi. Dicingas, pisanas ya. Umroh iki. Ayo, keluar dhewe. Ya, sing lambi rek, sing kaos ireng siap-siap.
telu. Iki bocahe telu. Bisa telu iki. Iya. Ya. Oh, tekan. Iso. Oh, iya, oh tekan. Ya. Wah, Yo, lelek dhewe iki, Bang. iki bal-bale rada mundur. Role iki. Nek kebablasan. Mbak mundur tenan Oh, dinglo. Yo, iya. Ja. Alah. Oh iya. Waduh. Bos ya. Oh ngono kuwi. Oh alah. Jalan. Oh. Ki mape iki. Aduh. Sing telu jalan. Lah, iya ngono kuwi. Iya, donganane. Iya, donganane. Iya. Salah. Oh. Wes ngan. Kose. Aja lunga sik. Nek nampa pesangon aja lunga sik. Maruprono. Ya jajan. Bares ke. Lah. Ora mendung lo merem. Dinglo karo merem ana nglilipen. Loh. Woi dia. Oh. Ora telah. Dinglo karo merem ana nglilipen. Ora merem. Pokoknya sengaja merem. Iya. Tiga isi. Lah. Iyalah, ya pun merem yang ngerti. Ayo. Merem ngerti loh. Sing bagus. Nene. Delok nasile. Jangan lah. Merem loh. Merem. Lah, merem ngerti loh, Bang. Pinter. Lah, merem. Persiapan ya toh. Heeh dikeceke dhisik. Ya. Waduh. Lutung. Ya, lutung. Ya, ngono kuwi. Ya. Satu. Persiapan nih. Ayo. Persiapan yo. Donga Siap dongo. Merem kabeh. Satu. Ose. Ya. Persiapan sih. Merem lho. Karo donga saya susul. Rodo maju. Ayo ngono kuwi. Sing ngarep dhewe aja obah. Iya. Nah terus. Siap. Ayo. Kendangane. Wah. Yo dibalikin sih yo. Ayo ngono kuwi. Yo. La. Ayo. Ayo. Duduk. Gula nak ya juga guyu ta. Bapak Ibu demikian tadi hadiah untuk satu kesempatan sajian tarian. Tentu untuk yang pertama bersama hadir dari segenap konco-konco dari Sanggar Seni Tari Tradisional dari Salihu Karya Budaya Indonesia.